Monggo sesarengan sami dipun sekseni sedaya nggih. Menika kula sadherming nglahiraken kajatipun warga Desa Bangking sesarengan Pak RT kalih RW 3. Sedaya ngempal dados tunggal kagungan kajat nedya ngrokoi anggenipun ngungelaken gongso ingkang dipun caosi kurmat Larasanga Gitian Tuban saha kurmat Panjarum sak balenipun sedaya. Pramila sedaya pencasi kurmat mugi Gusti Allah taala paring di selamat wilujeng awal ngantos akhir mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Ngempil kajat para kadang seniman barongan Sekar Mustika Aji anggenipun ambabar pagelaran ing dalu menika. Mugi Allah taala tansah paring daya kegiatan selamat wilujeng awal ngantos akhir mboten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Dene ingkang saaturan malih Desa Bangking ngawontenaken sedekah bumi. Atur kurma dhateng cikal bakal akal bakal Siti Toyane Bumi Bangking mriki saha ingkang ngreksa griyanipun piyambak-piyambak. Pramila sedaya pencasi hormat nggih semanten ugi mugi Gusti Allah taala paring idi selamat wilujeng. Slameta sanak sikep rabine sak raja kayane wilujenga selamine. Pawingkingipun mugi para warga Desa Bangking sedaya diparingi gampang murah anggenipun nyipta sandang lawan pangan. Sakajat sami jinurung amin pangestu ingkang wilujeng sedherek katuran mriki sedaya sepuh miwah ingkang anem. Ila hadratil lillahi ta'ala al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammad sayyidina walina wa akhirin sakabati Rasulillah ya jama'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fitin wa ngafiyatan syasa wa syatan ilmi wa berkatan rezeki wa taubatan khatiyal maut wa rahmatan dan maut wa mahratan ba'dal maut. Allahumma khawin ala nabi syakaratul maut wa najatan lanar wal wandalisab. Allahumma bi'asfa'in sebaika wa dawaika wa bala ikal karim sumumbungu amla yakhilun al-khanil mani wal wakul khanil hamid al-khanil mani wal wakul khanil hamid al-khanil mani wal wakul khanil hamid. Insyaallahu bi barakati doaihi wa khadrati fala aina ladidah wala nidah siwahu alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Suratul Fatihah.
Rinengga sagunging pakurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahardika tias ring kamardikan mugia tansah tumedhak saha tumanduk kajiwa kasarira sagung para pamirsa. Saganing para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satuhu kinabekten. Kujuk karsanipun para alim ulama para kiai ingkang tansah kawula takdimaken. Para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari maliginipun katur kunjuk jajaran pamong pamarintahan Dusun Bangkin Kelurahan Tambah Rejo Kecamatan Blora Kadipaten Kidamloro ingkang satuhu winengkuing Suka Basuki. Sugeng dalu. Sugeng pepanggihan miwah sugeng amirsani kalian pagelaran kita. Paguyuban seni barong Sekar Mustika Aji ingkang wijil saking leladan Dusun Bangking Kelurahan Tambah Rejo. Wonten kalodhangan dalu menika nderekaken mangayu bagya tasukuran sedekah bumi ing pangajab mugia tansah tebya saking memala cinakena ing kasantosan kaparenga saking sagung kadang seniman saha seniwati ingkang hamakarya kanthi ambabar pagelaran seni barong wonten kalodhangan dalu menika Purwa Madya Wusana tansah pinaringan rahayu kawilujengan kanthi asesanti Jaya Wijayanti ring sambi kala kang samya pinanggih kuncara barungan bloro gelar gebyar Sekar Mustika Aji.
kula suci Prabu Joko malam benjani apa pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu senadyan napa jroning ati raga aku ra bisa Limo atiku wis limo nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra tuwa merga atiku wis kebacut tresno Niki sayaning